Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku harus bagi-bagi resep carane gawe sambal tempe sing praktis, simple, jos ngomangan. Ayo ikuti langkah-langkahnya. Yang pertama, biasanya ki potong wae tempene. Ya aku nggak ini sithik wae soalnya gur adu nggo makmu saiki tok. Kayak ngene ya guys. Iki dicelupke nang nggon banyu iki cuma air karo tok. Masako. Oke. Apa rak dibumbuni soalnya engko sambelnya wis dibumbuni jadi gak perlu bumbu akeh-akeh. Ya, iki direndam ya kurang luwih 5 menitan lah. Ayo, karo nunggu ki tempene wis resep asin, panaskan minyak dhisik. Ya, panaskan minyak. Sak cukupe wae, ora usah akeh. Nunggu minyaknya panas dhisik. Goreng tempene ya. Nanti kering. Sembari nunggu tempene mateng, pakai sambele. Iki ana lombok keriting. Terus ki ana rombok rawit setan karo bawang putih. Iki bebas ki ya. Nek sesuai selera arep nek pengen pedes iki sing akeh, rawit setane sing akeh. Terus iki garam sak cukupe wae. Terus iki penyedap rasa sak cukupe. Terus diulek nganti lembut. Iya wis lembut ki. Terus ki ngene lah jari dikeki minyak panas iki ben ora pengal sambele. Ngene. Panas tenan ki minyake. Lali koreksi rasa dicipi. Terus top sesuai selera. Terserah seleranya masing-masing dhewe. Ya delok kasih matang demene. Dan matangnya rata. Tinggal nunggu matangnya wae iki. Wis diangkat iki wis matang.
langsung digeprek. Nek bahasa gaul iki digeprek campur kene sambel iki lho. Nek wong desa ngarani sambel tempe, nek wong kota ngaranine tempe geprek. Diaduk ya ben rata sambelnya. Mantap. Ngene iki gurung karo nasi putih anget wis jos tenan. Sambel tempe sego putih anget wis mantep. Nah, ini kira simpel toh. Ini iki wis dadi iki. Sambel tempe simple. Wis dadi. Wis mantap. Sambel tempe alias tempe geprek. Nah, yuk. Wong desa dadine muluk. Kalian muluk ki seger. Nggih. Ngene tok lho sambel tempe tok. Jos. Alhamdulillah, enak.